Lur ya, kayak Lon lur, Wih, mantap. peyek teri basah. Cocok. Peyek lur. Boh. Lur, maaf lur. Hmm. Lur, Bulik sekarang mau masak masakan jadul lur. Apa Buli? Punten pecel, kecipir semanggi. Ini loh semangginya. Wih. Ala Buli. Oke Buli. Saman pernah maem punten pecel lur. Tuh nanti lauknya peyek teri basah. Terinya gede-gede ini loh lur, mantep ya. Ayo dimulai lur. Ayo. Lur, punten iki dikasih santen lur. Ya Buli. Iki saiki Bulik meresi anune lur, klopone lur. Oke. Lur, sekarang berasnya dikarung dulu lur. Oke Buli. Oh dimasukin di air gitu. Air mendidih Buli ya. Terus santannya dimasukin lur. Oke. Kasih dong pandan. Oh. Ini tadi udah bersih, udah dicuci bersih. Buli. Kasih garam segini aja lur. Nggak usah asin-asin. Kalau punten itu lur, ngaruhnya agak lemesan. Agak lemes ki berarti gimana? Agak lama. Banyak. Oh, Agak banyak dikit. Enggak akas enggak. Iya. Banyakin airnya. Jangan akas-akas, nanti kalau ditumbuk itu biar bisa lemes no. Oh, kok ditumbuk juga toh? Ditumbuk. Oke. Ki berarti sampai iku ya. Air berkurang ngono iki. Sampai asap ini. Boleh sekarang metili sayur cipirnya dulu sama kacang. Oke, Buli. Diginiin dulu lho, disembret enak anu ini. Oke. Ini enak-enak nih. Lur, babe tulung bongso lur. Oke, Be. Oh, diaduk-aduk terus ya, Be ya? Ya enggak sih, biar enggak nempel di wajahnya ngintip ndak lur. Oh, biar nggak ngintip. Lor, bumbunya kayak gini lor. Ya, Beli. Ada kemiri, bawang putih, daun jeruk, ketumbar. Oke. Sekarang dikasih garam dikit aja lor. Gula. Oke. Lur, karone wis mateng, ukurane karon lur. Oke. Sip. Ini karo babe diaduk iki lur. Oh, gitu Be. Ditunggu sedikit mana lur. Ben agak nganu adem ya. Iki cara basa Jawa ben pero sik lur. Oke, Be. Wis pero engko didang. Oke. Lur, iki nasine punten saiki didang lur. Oke, Be. Ya. Ini lur. Ini iki lur. Oh, kayak gini ya. Ya, ini ditumpangi kene lur. Oke, Be. Airnya sudah mendidih, capari dimasuk nih. Oke. Direbus. Caparnya sudah mateng. Bentar tok ya. Oh, sebentar wis capari. Oke. Iki, kacangnya karo cipire direbus. Oke, Beli. Saiki semanggine direbus.
Iki semanggi iki ya gur seduwi lho lek ngrebus. Oke, Beli. Lur, iki tepunge sing arep nggih peyek teri, Lur. Iya, Beli. Tepung apa iki? Tepung beras. Oke. Terus sama tepung kanji sedikit, Lur. Ini. Oke. Terus ini bumbunya tadi. Berarti iki nganu Beli, apa Iya. agak encer ngono berarti? Agak encer kayak ben iso tipis. Oke, Beli. Dikasih penyedap Ya, Beli. sama micin Oke. dan tambah gurih. Tambah titik ya. Yes. Terine dimasukne ning tepunge. Oke, Beli. Terus diaduk ngene iki, Lur. Oke, Beli. Ini Lur ya, kayak Kayak wis mateng, Oke, Beli. lintas. Lur. Nasine punten wis mateng, Lur. Oke, Be. Diangkat karo babe. Yuk. Saiki arep dikedhuk lur karo babe, Lur. Nah, iki, Lur. Iki, Lur, mantep ya. Ih. Iki, Lur. Iki carane gawe punten ngene iki lho, Lur. Iki nasine mau ditumbuk ngene iki, Lur. Nah, ditumbuk ngene iki, Lur. Sampai lunak iki, Lur. Oke. Maksudnya lunak kuwi enggak koyok nasi mateng ngene iki lho, Lur. Wis. Kayak mirip lontong ngono, Be. Lah, wis kurang lebih lontong lah, Lur. Oh. Ya iki carane ngene iki, Lur. Tapi emang ciri khasnya ditumbuk-tumbuk ngono ya, Be. Iya, ini gawe punten iki, Lur. Oke. Unik ya, Be. Unik pokoknya unik. Ya jenenge jadul ngono lho. Jadul. Ya ngene iki, Lur. Puntene lek anu numbuk babe wis rampung, Lur. Oke, Be. Saiki dikanikne, Lur. Wih. Kalem, Be. Kalem, kalem. Yes. Mantap ya, Lur. Ih. Cakep ya, Be. Cakep, Lur. Wis. Lur, sekarang Bulik mau ngejari sambal pecelnya dulu. Iya, Beli. Ini. Kasih air panas, Lur. Iya, Beli. Lur, le masak Bulik punten pecel, Be. lawe, peyek, teri basah, Lur. Oke, Wis wis. mari. Alhamdulillah. Wis rampung, Lur. Hmm. Iki bar ini babe karo Bulik arep makan. Monggo. Oke ya, Lur ya. Oke, Be. Babe tak makan punten sih, Lur. Be. Bayo. Pakai pincuk ngono, Beli. Ben mantep. Wih. Paulen Bulik. Jangan pulen. Ayo. Ndul-ndul ya. Tanganku iki mau resik lebih ya. Oh iya, wis. Iki semanggine, Be. Iki semanggi piye kan lagune kan Surabaya. semanggi Surabaya. Ya iki ya.
Lengkap ya. Lengkap komplit. Wes paket komplit iki pokoke. Dan mantep. Mantep Titik nah beli, sambelnya beli, kurang beli. Ya. Wes Wis payah. sendok, Be. Sendok, Babe. Payah piro? Ah. Loro apa telu? Loro ya kena. Terus ngene. Indah. Itu nasi dulur ya. Wih. Delok be. Kilo lor. Pakete Babe lor, delok lor. Wih, mantap. Payek teri basah. Pecel. Ngisore iki punten iki lor. Pulen lur, punten lur. Mantap ya be. Mantep ajange pincuk. Wis, Lur. Jan. Iya to lur. Tenanan pokoknya. Wis los iki lur. Oke be. Cocok iki. Cek ndelok video saiki. Ciper kacang. Jan koyok bakul to sampean Wis, boleh. tenang. Pinter lho kan. Apa mate boleh bakal pecel punten ya, Ndek ya? Boleh. Iya lur. Ke Boleh komen ya, bakul. Lur. Punten pecel ngene piye lur? Dulur-dulur piye? Request ora lur? Nah, order ya lur ya. Order. Iki lho, beli deloken. Payeke. Oh, ambol. Jan, Mantap. mantep tenan. Wis monggo lur ya. Monggo be. Babe makan apa jenenge? Punten. Punten. Oke lur ya. Punten iki ketek. Mantap. Gurih iki jan. Saya beli. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Buntene pulen lur. Kok apa terasa piye lur? Nek pokoke enak kan lur, gurih enak. Karo pecel cocok. Payeke lur. Wah, Mantap. mantep lur. Monggo lur. Maaf lho puntene lur dan jan pengen para lur iki lur. Puntene munul lur. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo lur, maaf lur. Jan mantep. Alon be. Gak abang. Kulupe cuwacak ya, Be ya. Semanggi karo ciper. Dan punel tenan lur, pulen. Puntene lur. Payeke boleh tambah neh. Nah, Babe tambah payek ya lur. Be. Cocok lur karo ngenteni buli lur. kulit tambah pecel semanggi. Dan cocok. Ada ciper Komplit pokoknya boleh. lengkap. Pecel yo yes. Bari teri basah lek di payek cocok ya, Nduk ya. Weh, enak iku be. Enak tenan iki, gurih. Kayak suarane kriuk be. Mantap. Sok. Piye enake, Be? Beh, tenan buli enake gonggur. Alhamdulillah lur. Le anu makan babe punten pecel lawuhe apa lur? Payek teri basah wis rampung lur. Tetep lur, babe karo buli
ndongakne dulur-dulurku kabeh di mana wae ya Lur ya, diparingi seger waras, sehat, panjang umur Lur. Amin. Gangsar, lancar, lan berkah rezekine Lur. Amin. Oke Lur. Wassalam ya Lur ya. Matur nuwun.